Nek wong wedok ya perawatan ta ya. Itu. Ada. Tak sikat lho kowe. Sikat nang kene entek kowe. Lah kowe iki ya lucu lho. Lucu mau seneng ta kowe? Sikat nang kene entek kowe. Ora lho, ambune ngono kok ya. Mbok adus sik kono nek bajul wong wedok iki adus nganggo parfum. Ya engko sik. Wong ambune kaya leteng kok. Leteng ki apa? Gundeng. Ngerti ana? Apa namu ra mambu? Nek wong wedok ya perawatan ta ya. Lah kowe arep nembak wong wedok kowe adus ya ora ana sing gelem karo kowe kok ya. Sikatan sik eno. Ngene lho Salikin, nek umpamane aku gelem karo kowe terus kowe urung sikatan terus aku mbok ambung ngono terus piye? Paya aku ora mutah-mutah. Hah? Ora. Ora nek mutah. Mutahe nggon liya. Kowe aja saru lho. Aku ora saru kok. Maksudnya mutah nggon liya apa? Piye ya? Jelas ki. Rawani aku. Ngomong kok jijiki kan ngono. Kalih kena. Ngalih ngendi nggone nang kene kok. Ya ngono to mbok ora ngoyoki aku mau ngerti aku ora gelem lho mbok kono. Iki terakhir lho iki. Ngapa? Terakhiran iki. Terakhir terus ngapa? Aku ki ora Tetep ora gelem kowe. ora. Ya wis. Terakhiran. Aku mampu. Iki sejatine aku ki dudu Apa? rawani aku. Lah kowe arep dadi apa? Manut. Pemuda Karangka Dempel. Sritenang nang pasir Jelas ki. Rawani aku. Ngomong kok jijiki kan ngono. Kalih kena. Ngalih ngendi nggone nang kene kok. Ya ngono to mbok ora ngoyoki aku mau ngerti aku ora gelem lho mbok kono. Iki terakhir lho iki. Ngapa? Terakhiran iki. Terakhir terus ngapa? Aku ki ora Tetep ora gelem kowe. ora. Ya wis. Terakhiran. Lengeng pronto Tolok, tok, tolok, tok, tolok, tolok, tolok. Piye, gelem karo aku ora? Ora sudi. Aku ki ora tresno karo kowe lho. Kowe ping pira wae aku ngomong nek aku ki ora seneng karo kowe. Suwe-suwe engko seneng. Kae kempule bareng nganti kleru. Ora apa-apa. Sawangen aku to. Aku ket mau wis nyawang, aku wis ngambu. Kowe ki aku urung ngene wewe aku wis mambu gandamu sing kaya ngono lho. Aku mampu. Iki sejatine aku ki dudu apa ya? Meja ketoprak iki pelop. Ah iya, se alon-alon gendere lagi dipasangi sindik. Kaya gamelan remukan wae. Arep swara kok dadak dipasangi sindik. Cobi yang ben. Walah iki sing cilaka sing girang sapa le? Monggo kancane ngepres kaya ngene iki. Lho. Adorene iki do nggo cangkem ora? Gandel ora. Mangka sore mau ketok nek do iso ngemplok lho. Angger kon nyuwara kok do aleman ora. Neh, mbayongku. Wah. Dijaluk meneh. Ondo nggo mamah krecek kowe kena kok. Wah ya aja sing nggo iki di streaming mbok sak ularane kuwi nek
ngomongke bab konsumsi iki nganggo iwak. Wong ki jujur wae. Heeh. Rasa dadak werna-werna. Iya. Wong gorengan ra tok nei lombok. Engko nek mentres sing salahke aku. Engko nek do tekan omah ana sing nuwun sewu diare terus iki gara-gara mangan ane Bagong mau. Lah, aku ki mung menjaga aja nganti do kena penyakit. Oh. Mula bab sing marai penyakit ki tak singkirke aja dikeki, lomboke dienggo dhewe wae. Aku ngono. Heeh. Ya wis ora apa-apa ya, Le. Ayo ora apa-apa kok. Wong ora ana aturane kudu nganggo lombok kok. Heeh. Ha iya. Soale nek do menyang saiki do wengi-wengi kok, Tru. Heeh. Streaming, tim streaming nek mangkat yo setengah 7 kurang seprapat lagi tekan kene, setengah 7 lagi tekan. Do jelek ye. Nek do jelek tak berhentikan ra masalah. Prastiwi le teko yo telat. Mau tak omongi. Kowe kok le teko telat ngopo, Pras? Jelek ye, Pras. Ora. Sesuk setengah 4 aku tekan kene. Sebelum ngapapat arep ngopo? Ana gajul-gajulan. Ayo, gek muni, Mbak. Ayo ndak ora omong bae kowe. Dahbi yang Cole Seroning blero. Ben. Nih, kangkunge Bali nih. Ngopo iki, Gong? Seru kok blero. Mbok takono tatin kuwi sik ngematke. Heeh. Coba baleni yuk sepira? Sepira nadane ayo. Topi yang ban. Semene iki cor kok. Core mergo saking serone. Engko nek bubar do urut nang dalan marep metu tak talpuki cangkeme siji-siji. Kejem tenan bengi iki. Mangkam. Baleni yo ngisen-isenke warga larase, kesenian tradisional internasional e. Heeh. Curlinge blero. Yo. Saka ngarep. Aku wis madhep rene kok saka ngarep. Heeh. Wis. Rasa perlu seru ning bareng. Ha iya. Ki uga saka Mas Anang nyuwun tembang klasik Mbak Ayu sekalian diaturke Mas Anang ki apa jenenge iki mijil ketoprak ya, Tru. Iya. Terus apa meneh? Iki saya lagi di Singapura, tak nonton. Nek sudah enggak pandemi, saya pengen nanggap wayang Pak Seno acara di Jogja. Siap. Manjere sakniki mawon. Lho. Wong urung mesti kok ora njaluk manjer. Nyuwun Pak Bagong, Pak Petro, apik pol. Saya penggemar wayang dan budaya sukses nggih. Nggih. Saya lagi di Singapura. Ya iki baleni menenek. Oh iki dari Ibu Rini Susilawati. Oh, panjenengane lagi lenggah ning Singapura. Wah, ayo sesuk awan ketemu. Lho. Kowe sesuk awan endi, Gong? Aku ning Singambira Luka. Ora. Tangkis. Wayah. Ya. Ya. Nah, wong karo nabuh ki jare ra delok tak iki tak ndulu gendande dedet sleneme pipala anae kok nakno. Sesuk bengi nek isih ngethak aku ora melu climen aku. Oh, opah rung mesti.
gagar otak. Aku nek nganu ngajari ora tak tok. Yo. Tak gatekke coba. Jogja Solo karo mae cara ngamberke sumre ganda nyoro gorengan ati wolak-walik gosong kok ana sing rong dadi gorong ya ora apa-apa kan nuwun sewu tutuke penabuhe ditutupi masker wah ya ora iso nyuwara cetha iya iki uga ana bismillah kula nembe nyawer Bagong kangge tamba kangen saking Tanjung Pinang Batam Kepulauan Seribu niki nembe ningali Climen dalam rangka HUT Ibu Insinyur saking Jakarta ngaturaken sugeng ambal warsa kaping 52 mugi tansah pinarikan kasarasan amin atas nama Subandi Tekno Suparno nderek bingah saged ningali live dalu niki mugi tansah sukses selalu amin wah matur nuwun di sawer oh nggih nyuwun gending kacu kuning sing nembang Bude Endep oh Bude Endep iki Prastiwi sapa meneh Bude Endep heeh tung ndrep heeh ya kacu kuning iki iso rayu kacu kuning ana kacu kuning ana Mbringarjo akeh kuwi mbok menawa nganu apa jenenge tembang cara Sragenan Bu Prastiwi iki ya nek dolan ming tekan Klaten ora tekan Sragen dadi ya nyembang Ngapura ora kacu kuning kok ayo isa ayo wah kok muni iso mau ya oh ana nang ngurung iso wis tak dilatih ya kacu iki wis tak engko dapure ra ya dirangkep sik yuk ya engko bar iki gek prahmen ya Tatin karo Solikin terus adegane diganti apa iki adegane diganti kisah cinta muda-mudi modern oh jadi bahasane kudu basa Indonesia oh iya heeh mergo iki penonton Sleman iki saiki ora mung piyai Jawa tok ana saka Pangkal Pinang ana saka Papua Sulawesi Kalimantan seluruh Indonesia bahkan dunia ya kadang kala ana sing ora paham basa Jawa mula engko pramene bahasa Indonesia engko ora apa sih ha ngono kuwi ya engko ya dintekke sik ngapain terus mike mutamati ya miku ameng dikeki mik elek-elekan ameng Cilimen kok ya ayo
Ya. Ayo, mayangan ora sewengi kok. Heeh. Mike ya sak-sake. Ha iya. Nek sewengi ae cetha esuk-esuk kono ditik ayo dikai suf. Wah iya sing empuk. Heeh. Iki mau aku ngoyo tenan lho. Ha iya. Wis ora apa-apa. Diterima-terimake. Sesuk mbok dikai mik karaoke saka mini kompo ae lho. Ya. Oh, tenan Andra ora. Aku krungone wempeng. Apa, Gong? Wempeng. Kaya wong ngelih banget kae lho. Ya wis ben. Ki ana sing ngirim meneh terus. Ya sugeng dalu Pak Dalang. Saya Angga Aga Avianto dari Timur Tengah. Oh, saka Kuwait. Penggemar budaya Jawa terutama wayang minta lagu Lewong matur sembah nuwun. Karo ngisor dhewe mboten nyawer. Piye, Gong? Tak wangsulane njing mawon nggih. Gentiti. Yeah. Ya. Oh, Apa iki? Wis. Bubar ora karo-karo Andra wis. Wisan. Aduh ora apa cakepane aku terus kok kene krungune ming Kico Solo. Kico Solo ki apa? Cek. Kico Solo ki apa? Iya. Wis ben, wis duca ora apa-apa. Heeh. Oke tok gobloke. Wis ben apa-apa. Ayo senengku nek ndek kanca ngene iki. Aku nek ndek kanca pinter-pinter iki mah moh, Gong. Moh aku. Mesti gayane nyetir dalang. Ha to. Wong dalange salaling gedhok. Ora nggon kono kuwi. Kenong loro kenong goyang. Oh. Apa kenong goyang yang reto? Ngono. Ya kandhake wis lah. Yo. Ya arep isih suwe ning dadi trontong-trontong sulaking pepadang. Heeh. Apa? Burine iki gun dicatet. Ya admine. Burine ngeplot tanggal 20 Januari 2021. Oh iya. DP menyusul. DP menyusul iki. Aku tak matur burine nek le nyusul banter ki biasane nyelip. Oh. Nek nyelip ki biasane terus teko. Oh iya. Ya wis ora apa-apa. Ya teruske. Kirongane piye mau terus wis ben rasa digagas. Ya.
iki rada runtut iki mergo aku mau muni ngetak bali ngono langsung do sadar wae. Ha iki mesti ngetan bali ngulon. Ra ono bali dhewe ngono ra ono. Heeh. Ape ya Reng. Iki terus bajute mau ana pamundan saka keluargane Ibu Rini sing ulang tahun. Heeh. Ana kudu ana prahmen. Wong mumpung wektune rada dawa, prahmen ki memakan waktu banyak terus. Iya. Mula didhisikke. Iya. Mbak Tatin karo Mas Solikin. Muda-mudi modern yang jatuh cinta. Iya. Tapi yang putri tidak mau, yang laki-laki terus mendesak untuk mau menjadi doinya. Ya. Surapopo ora masalah. Ayo mangga diwiwiti. Ane ngiringane apa? Masa modern kok ketoprak. Ayo ora apa-apa kok ya iki ketoprak gaya baru. Oh sepur. Ayo kaya senja utama gaya baru ya ora. La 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 li la li la la le le lendung tanding la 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 li la li la le le terus la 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 iya. Basa Indonesia lho. Basa Indonesia modern. Anggere kleru tak kepras lambene. Iya. Ayo. Halo. Namamu siapa? Kok sike? Lah kowe iki wis tepung. Hetin. Saya. Ngono nek cara mbiyen nek cara saiki saya. Pip. Wah. Kok tip? Semene kok tip. Atenes salone golek ana salone. Semono kok tip, Beb. Beb. Aku nggak mau toh. Heeh, Beb. Apa sih? Beb. Kamu mau kemana? Aku mau pulang. Kenapa? Saya anter ya. Saya anter ya. Saya anter. Enggak, aku mau pulang sendiri aja. Nanti naik saya enak loh. Kok naik saya toh? Gimana? Gimana? Aku tuh nggak mau, aku mau naik bus aja. Bus itu ribet. Hah? Bus itu ribet, epet-epetan gitu loh. Ya biar yang penting aku nggak epet-epetan sama kamu. Kan Kamu saya jangan suka. deket-deket aku ngapain sih? Kamu itu mau kemana? Aku tuh mau pulang, kamu minggir dong. Rumahmu mana? Di sana. Di mana? Sana. Deket toh? Terus ngapain? Kalau deket ngapain? Pulangnya nanti pulangnya. Pulangnya. Kita main dulu ya. Gak mau, aku tuh gak mau sama kamu. Cuma sebentar kok mainnya. Paling 10 menit tuh. Gimana? Oh, tak tutuk ndase. Naik apa kok 10 menit itu? 10 menit? Apaan itu? Oh, darah. Ya kan nanti kamu tahu. 10 menit mah buang aja ke kali. Wah, iki yo kayak Kak. Masa nggak leren sih? Apa kamu gede banget gitu. Ya. Tapi anu ya, saya suka yang kayak gini. Kamu tuh buat jangan nafsu, kamu sana loh. Nah, saya
mosok Kalau enggak? mau bicara sama perempuan tuh harusnya dengan bahasa yang baik dan benar. Oh, gitu ya. Iya dong. Gimana? Contohin dong. Suritinan Ya kamu jangan mendekati aku dulu dong. Pokoknya saya suka. As apa? Kamu mau ya Enggak. jadi pacarku? Enggak mau, aku enggak mau bawa yang lainnya aja. Saya tuh kalau lihat kamu itu gimana gitu ya. Gimana gundulmu? Loh, kemarin saya udah mimpi ya. Weh tenan mesti iki ya toh? Iya, gak apa-apa toh, jujur. Oh iya. Kamu mimpi apa? Ya mimpi sama kamu 2 kali ya. Ya Allah, ya Allah. Maksudnya mimpinya 2 kali gitu loh. Iya kamu Pagi mimpi, siangnya mimpiin apa? mimpi lagi. Mimpi kemana? Ya atau ketemu gimana? kamu. Saya tuh kebayang-bayang kamu ya. Iya Gimana? kok. Iya. Tapi aku tuh nggak suka sama kamu. Nanti lama-lama suka. Kamu buat jangan kesini-sini toh. Gak apa-apa wong suka kok. Saya pegang ya. Nggak boleh. Bukan muhrimnya. Lah gimana? Maumu apa? Mauku kamu pulang. Sana pulang. Pulang bareng saya dong. Nggak mau. Dong kok tong. Sana toh. Aku tuh takut deh. Ya udah sini. Saya manut. Pulang bareng saya tong. Iya, pulang bareng saya tong. Kamu buat jangan pegang-pegang toh. Aku bisa marah loh sama kamu. Aku gemes ya. Ada. Pantun. Pantun kudu. Pantun. Ya Kamu kan? tahu kan? Misalnya, ngene lho, jalan-jalan di Kota Baru. Ketemu orang tidak pakai topi. Hatiku haru melihat kamu. Seorang perempuan yang betul-betul memikat hati. Ayo. Bisa nggak? Ayo, guys. Gimana ya? Langsung wae apa kata komentari Mikir dong, gatoke kok. mikir. Otaknya tuh buat mikir. Otaknya siapa? Otakmu. Kamu juga punya toh? Ya jelas punya lah. Apa ya? Ayo mengkuwi langsung wae kok. Melihat bayang di tempat sedayu. Nah, pamain langsung ngono wae komentari jodoke kamu. Bisa gampang. Cilaka iki. Bisa nyuling. Kan bahasa Jawa. Ya enggak apa-apa. Ya. Kan saya bisanya gampang. Kamu mau tak gampangin? Gambar kan banyak, aku kan cuma 1. Ah itu? Apa? Maksud lo? Kan kayak kenong. Edan. Parah tenan jane kene. Ah, kalau bahasa apa itu susah ya? Saya itu. Ya wis nganu, sinom kowe mamerke nek saya itu saya itu jelek-jelek emang jelek. Ngono. Saya itu bisa nembang. Siapa? Coba Nembang itu apa? Ah, catin kaya ora ada. baleni dikit. Sik endi? Aku bisa nembang oh. Gini kon baleni ra wurungo. Lek kata-kata loh. Oh ya. Saya bisa nembang. Nembang itu apa sih? Nembang itu ya nembang. Coba. Ya sini. Ya aku nanti ke situ kalau udah dengar suaramu Ya. bagaimana. Wiwitane aku tresno. Ya. Nyawang wong ayu Gimana? Suaramu bagus, suaranya baik, tapi kok wajahnya kayak gitu ya? Nggak usah lihat wajah. Ya aku harusnya,
Kalau namanya cinta itu dilihat dari wajah dulu baru ke hati. Kalau wajahnya udah jelek maka mau gimana hatinya? Nanti saya tutup masker. Kan nggak kelihatan. Tapi kan bau. Ya nggak apa-apa. Mau ya? Oh, nggak mau. Saya aja mau kok. Kamu Mau ya? jangan pegang ya. Kalau kamu berani pegang saya tak laporin ke polisi. Mana polisinya? Nih. Itu Pak, pola. bukan polisi itu. Apa? Tukang parkir. Masa bahasa Indonesia nganggo bahasa Jawa sih, Pak? Ya wis basa Jawa. Oh. Sanadyan Tak kira bocah liwato kandes luwes merati telang. Retunde. Tung. piye gelem Apa? gelem ya Mah, iki wis ganti basa iya aku ngerti nek iki ganti basa, aku ya ngerti. Nek senadyan to kowe ganti basa, mbuh basa apa Indonesia, Jawa, kewan, aku tetep ora seneng karo kowe. basa kewan Heeh, ki ya iso ora iso, mung tau. dene ra mung tau iso krungu. krungu kewan apa Kewan cecak tekek. piye Ora iso nih rok. kak gitu Tak. Oh, Loh. gundul. Saru, tekek ora tek. aku ramuni kok mau Lah apa? wis kowe kudu gelem karo aku Ya mah nek jenenge wong tresnani ora dikena dipaksa. neng kene neng mengaku karo kowe lho karo kanca-kanca eneng mengaku karo kowe lho Terus ngapa? Ya aku wedi napa? ora wedi kowe Ora? berarti wani Wani. ae padha wanine to dadi Dadi apa? Wah aku ora gelem kok. Aku wani karo kowe iki merga aku ora seneng karo kowe. iki suwe-suwe aku bunek lho iki Terus ngapa? piye ya apike ya Apa ngombe racun wae kana? Tak ombekke apa piye? kok omonganmu kok kaya ngono Lah wis jenenge wong lanang nek jenenge wong wedok ora seneng ya wis aja doyak-oyak. marang kakung Ora usah nganggo. anga Oh nek ngono jeni kepiye? Wong lanang kuwi nek nembung karo wong wedok ya nganggo basa sing halus, nganggo cara sing halus ora. Iki kok dadi do tekan kene rono. Nek ngidak sirahe wanda malah kasus. Tak inceng ya jen. Tak idak. Gelem ya? Mah. Kowe ngerti basa mah ora ta? Mung sedilit kowe kok. Sedilit. Ladenono aku. Aku ora iso. Umpamane kowe iki ora gelem karo aku ning ladenono aku. Ora iso, aku ki nek atiku ora gelem, aku ki ndemok wae mah. Paham ora kowe? Ora paham. Ora paham piye to? Dikandani mah kok isih ngoyak wae iki karepe apa? Karepku ya kowe ngladeni aku. Aku ora gelem. Gelem. Umpama kowe disenengi wong wedok, ning kowe ora seneng apa kowe ya gelem? Gelem. Berarti kowe geleman ya? Aku jan geleman kok. Ya mulane aku gak karo kowe mergo kowe ya geleman ngono kuwi. Kowe ora ngerti lho kuwi tresnamu karo aku iki
Nganggo ati apa ming watonmu ni? Lah ya nganggo ati kok watonmu niket mau leku. Nyatane kowe ora disenengi. Disenengi wong wedok ning kowe ora seneng kok kowe gelem. Iki kudu maksa kowe aku. Ya nek aku ora gelem ya jadi paksa. Nek kowe gelem jenenge aku ora maksa. Ya ora ngono kuwi carane. Carane piye aku ajarono, ajarono. Tak lho tanganmu nek wek-wekan. Wah jan, angel tenan kowe. Ya. Ora suwe-suwe kecekel. Kok nek kowe demok nganti demok barang sing terlarang tak antel lho kowe. Gon ngendi sing terlarang? Lah kowe cah gedhe tuwa kok ora ngerti sing terlarang iki sing endi? Lah ya ora ngerti lak takon to. Kene ngono kok arep wani duwe tresna karo wong wedok. Ora duwe unggah-ungguh kaya ngono kok. Lah ya wong ora ngerti ki lak takon nggon terlarang ki nggon ngendi lak ora ngerti. Ya masa tak duduhke? Ya ora apa-apa to, apa to? Temen kesenengan kowe. Ayo akarang aku ket mau seneng kowe kok. Lah nek ngono kuwi ya ora entuk diduduhke wong didelok wae ora entuk kok diduduhke. Lah terus dikapake. Nek ora oleh diduduhke ora oleh didemok. Ya didelikke ta ya. Ayo didelikke nang ndi? Kowe nang gone. Delok. Delok piye to ora entuk kok ndelok lho. Wah jan, po delok Nyake tak dudu nggonku nya. Nek arep delokke. Delok ah, kok malah ngemetke kene lho. Ya tak delok. Delok nggone kae lho, kudu delok ngono aku. Mung padha nek kae. Masa ya padha? Loh. Wis to nek jenenge wong ora tresna kuwi mbok arep kanggo cara apa wae aku ora gelem. Kowe dong ora? Ora. Ora. Mbok ora ngono kuwi to, aku ki wedi tenan lho. Wedi piye to? Aku nek jenenge ora seneng. Kok do krungu to iki? Nek jenenge wong wedok ora seneng kuwi ya iso wae ngono lho. Wong lanang iso nekat, wong wedok ya iso nekat. Nekatmu piye? Tak tusuk we. Tusuk. Aku sing nusuk ki. Kowe nggawa peso? Ora nggawa peso, aku nggawa pistol. Apa arep nusuk aku? Kau pistol. Hah? Ayo iso wae nek nusuk kowe. Aku nggawa peso lho. Endi? Nang kertas. Beh. Aja. Pengen tak tusuk we. Aja. Aja ya wong ayu. Aja ngono ki aku ki ora seneng kaya kowe ki ngopo lho, dumak-dumuk. Wong ora dumuk kok. Ya kuwi tangane kan arep dumuk. Deseli nek aku mandek ra makmuk ngono. Coba mandek kok. Gak. Wangel tenan lho kowe. Aja ngono kuwi to. Milih tak antel apa tak milih lunga? Tok antel pisan yo ora apa-apa kok. Tur sasana tur sasana ya. Dur sasana. Maksudnya piye to? Halo Bapo. Halo Papu. Halo Papu. Ih. Kowe pengen tak antel tenan lho. Aku suwe-suwe gemes nang iki ya. Aja ngono kuwi to. Aku nek kecemplung gendang lho kowe iki. Yen datang gandeng konco Negarane kanggo negarane lalu wong mekeng lales kowe arek ngedusi po Ora lho, ambune ngono kok ya. Mbok adus sik kono nek bajul wong wedok iki adus nganggo parfum. ayo engko sik Wong ambune kaya leteng kok. leteng ki apa Gundeng. Ngerti ana? mau namu ra mambu
Nek wong wedok ya perawatan ta ya. Lah kowe arep nembak wong wedok kowe adus ya ora ana sing gelem karo kowe kok ya. Sikatan sik keno. Wes suwe-suwe kok jengkelke to. Suaramu kok jengkelke to. Tak sikat lho kowe. Sikat nang kene entek kowe. Lah kowe iki ya lucu lho. Lucu seneng ta kowe? Kowe suwe-suwe seneng lho kowe. Ora lho kowe iki mau sikatan urung. Ayo urung. Lah gini lho. Nek aku Yo, seneng. Ngene lho Salikin. Nek umpamane aku gelem karo kowe terus kowe urung sikatan terus aku mbok ambung ngono terus piye? Piye? Aku ora mutah-mutah. Hah? Ora Nek mutah. Mutahe nggo liya. Kowe aja saru lho. Aku ora saru kok. Maksudnya mutah nggon liya apa? Piye ya? Jelaske. Rawani aku. Ngomong kok jijiki kan ngono. Kalih kena. Ngalih ngendi nggone nang kene kok. Ya ngono to mbok ora ngoyak aku ngerti aku ora gelem lho mbok kono. Iki terakhir lho iki. Apa? Terakhiran iki. Terakhir terus ngopo? Aku ki ora Tetep ora gelem kowe. ora. Nek Ya wis. Terakhiran. Lengeng pronto Tolok. Piye, gelem karo aku ora? ora sudi. Aku ki ora tresno karo kowe lho. Kowe ping pira wae aku ngomong nek aku ki ora seneng karo kowe. Suwe-suwe engko seneng. Kae kempule bareng nganti kleru. Ora apa-apa. Sawangen aku to. Aku ket mau wis nyawang, aku wis ngambu. Kowe iki aku urung ngene wewe aku wis mambu gandamu sing kaya ngono lho. Aku mampu. Iki sejatine aku ki dudu apa ya? Lah kowe arep dadi apa? Manut. Pemuda karang kadempel. Ora aku tetep ora sudi dadi pacarmu. Ora gelem tenan? Ora. Nek ngono kudu tak tujo paripeksa kowe. Waduh. Tok. Pon nggih, Pak. Wis, ayo arep ngopo kok nek ora ampun. Wong sing lanang wis minggat tok. Heeh. Iya. Sidane ora sida entuk tatin Solikin. Heeh. Golek sak entuk-entuke iki. Ha iya. Ya wis ora apa-apa. Pokoke sanane. Ha iya. Ana pamudane terus ora ono. Yo disengkake lakune sowan nengersaning para Pandhawa. Heeh. Jare ngendikane kok Ndara Werkudara mendran. Tindak? Iya. Tindak nendi? Aku dhewe ora ngerti. Apa sing digayuh dadi sungkawaning para Pandhawa yo sowaning ngersaning para Pandhawa ndak saya sungkawa penggalih. Ayo tak dereke terus. Sritenan nang pasir